Gong bab para pejabat-pejabat negara. Sak beneré pejabat negara niku mestine kan nggih pelayan to. Leres. Mboten penguasa. Sejatine nggih ngoten. Nah, ngoten. Dadi sakdangune jaman Republik niki dadi negara jeneng Republik Indonesia, sakdangune niki dereng enten pimpinan. Nggih. Dereng enten pemimpin. Wis mulai presiden pertama ngantos sakniki dereng enten pemimpin. Sing enten niku penguasa. Rayu Barjo, Rahayu. Rayu konco-konco ngaji rasa. Sugeng dalu. Kali ini kita live sama Barjo. Barjo, nopo tujuan akhir laku Jawi niku? Nopo kesaktian utawa justru sirnanipun ego lan ambisi pribadi, Mbak? Menurut Barjo pripun? Oh, nggih. Matur suwun nggih. Nggih. Saderenge kula matur kata-kata wilujeng bepanggihan kalih kawula saking Mbah Harjo. Niki kula perlu jawab napa ingkang dipun tangletaken para kacang-kacang nggih sinten mawon monggo nek badhe tanglet monggo. Nggih. Ngaten nggih. Ajaran Jawi, tiyang Jawa niku setunggal gadah semboyan. Nggih. Yang Jawa niku gadah setunggal gadah semboyan, semboyane wong Jawa niku Hamemayu rahayune Bahwana. Nggih. Sepisan semboyane Hamemayu rahayune Bahwana. Kaping kalih wong Jawa niku gadah hak lan kewajiban njejekaken keadilan. Nggih. Maksude manungsa niku saged mboten saged kedah saged netepaken bener. Nah, ngoten nggih. Dadi dasare manungsa niku kedah ngerti bener. Penting niku. Nggih. Soalnya manungsa niku nek mboten ngerti bener, mungkin kleru-kleru dilampahi niku dianggep bener. Kan niku nggih. Atos ping kalih manungsa niku kedah ngerti bener. Jane nggih mboten namung wong Jawa mawon. Nggih manungsa sak donya niku sami mawon manungsa. Nek pun disebut manungsa niku pun boten enten suku, pun boten enten bangsa. Ngoten nggih. Nggih, sak donya, sak jagat niku sedaya manungsa lah. Manungsa niku intine kan sami to, Mas. Nggih. Bangsa napa mawon, suku napa mawon, teng pundi mawon, intine kan pengen ayem, tentrem. Nggih. Ayem, tentrem. Sing darani urip merdeka niku kan ayem tentrem nggih. Nggih. Mboten wonten gangguan. Nah, tapi manusia niku kabeh nggih gadah kewajiban kudu ngerti bener. Nek mboten ngerti bener mungkin kleru-kleru dilampahi dianggep bener. Nggih. Nah, terus kaping 3 manusia niku kedahe serius berantas kejahatan. Nggih, leres. Nek sampun ngerti bener terus serius berantas kejahatan lah niku namine napa nggih njejekaken keadilan. Sing marai di napa nggih disebut adil niku kan ibaratnya nek mau diganggu wong ya aja ganggu wong. Wah, niku adil lah. Lampah napa lampahe tiyang kejawen napa tiyang Jawi niku mboten kok perkara kesektian lah, tapi nggih wonten lah. Kenging napa to manungsa kok kepengin sekti niku asal-asale nggih mergi waune diganggu tiyang sanes terus akhire berpikir pados tata cara supados mboten diganggu. Akhirnya belajar tentang
kasektian. Janjane tujuan pokok kan mboten niku. Lah, berarti nek wonten tiyang tasik seneng ganggu tiyang sanes, berarti niku durung ngerti wajibe urip. Nggih. Wong urip kudu ngerti wajibe urip. Nah, nek tiyang Jawa niku wau sepisan semboyane hamemayu rahayune Bahwana tegese ayo nyelametno jagat iki sak isine. Nggih. Terus ping kalih manusa kudu ngerti bener niku njejekno kebenaran. Lah niku sing dadi patokan. Dadi patokan niku bener nggih. Ibarate kados angka nggih. Angka setunggal niku. Nggih. Setunggal niku jejeg nggih. Lah kebenaran niku kedah di jejekaken. Dadine mulane rata-rata nek tiyang kasepuhan, bini sepuh, tiyang kejawen niku mulane nek sampun dadi bini sepuh, penuntun ajaran apa mawon nek tiyang Jawa niku boten diparengaken ngrangkep, maksudnya ngerangkap kalih jabatan napa mawon. Ngoten nggih. Nggih jabatan pemerintahan, jabatan napa mawon. Napa malih dadi lurah, wong dadi bayan mawon nggih mboten angsal. Kedahe mboten kantuk nggih. Nggih. Dadi RT mawon mboten angsal. Soale napa? Mungkin nek tak sampun manusa niku nek pun kesampiran jabatan niku mboten saged netral. Lah urip niku kan kedah netral. Leres. Nah, kedah netral. Terus niku wau ping kalih njejekaken kebenaran, kaping 3 kudu serius berantas kejahatan lah. Kejahatan napa mawon? Berarti sing diberantas mboten kejahatane tiyang sanes, nggih kejahatane kiyang mbak riyin. Oh, ngoten. Nggih. Lah sakniki contone upamane awake dhewe urung iso tumindak bener kok ngandani wong dikongkon bener lho lah iki salah. Dadi wong dhewe jek seneng goroh kok ngongkon wong jujur lah. Niku kan dereng saged berantas kejahatan. Tasih reget kok nganggen. Lah mulane niku. Dadi lebet sanget niku anu nggih. Visi misine wong Jawa niku mulane tiyang luar negeri niku kathah sing sinau tentang kejujuran, tentang kedisiplinan niku teng Jawa wiwit biyen lho. Wiwit negari niki dereng Indonesia. Nggih. Indonesia kan nembe. Nembe leres. Jeneng niki diganti jeneng Indonesia niki kan nembe pinten 70 songo 80 tahunan. Nggih. Nembe wonten presiden pertama niku namine kan asline nggih Nusantara to nggih. Nusantara nggih. Di antara nusa-nusa. Nggih, di antara pulau-pulau ngoten. Pulau-pulau. Mulane nek enten dasar Bhinneka Tunggal Ika niku leres. Niku cocok kalih Nusantara. Jadi tiyang kejawen napa pelaku spiritual Jawa tiyang kejawen niku mboten kok sing dituju kesektian napa supaya keegoan lah niku malah kleru. Tapi nggih wonten sing ngaten mergi nggih asale nggih niki waune diganggu wong terus akhire gawe cara supaya ora diganggu terus belajar kasektian ngoten niku janjane nggih terus pundi upama mboten enten wong donya niku isine nggih namung napa Mas nek cara sakniki jarani positif lan negatif nggih teng napa mawon donya niki isine kan namung positif kalih negatif nggih Nggih leres. mulane nek positif nggih monggo dilajengaken Nggih. nek negatif stop. Nah, stop. Dadi belajar Jawa niku mboten kok tujuane pengen sekti, pengen kondang. Mboten. Intine belajar kemanusiaan lah. Nggih. Niki jane pun cocok nek dasar
Pancasila. Nggih. Larese Pancasila niku dereng enten Indonesia pun enten Pancasila, Mas. Sampun enten Sampun. Pancasila niku nggih. Tapi namine senes Pancasila niki ampun modern lah. Nggih. Rumiyin namung saged disebat Panca Bakti, Panca Bakti nggih. Panca Dharma Bakti. Panca Dharma Bakti. Saderenge Pancasila mlebet nggih. Saderenge ngangge Istilah Pancasila. Istilah Pancasila niki kan nembe zaman Republik niki. Nggih, leres. Saderenge Republik niki kan mboten Indonesia. Saktemene jeneng negara kita niku Indonesia niki jeneng abal-abal, Mas. Nek diraosaken. Nah, nek nginget saking sejarah sing sak beneri. Nggih. Contone niki Aceh. Nggih. Aceh niku lerese mboten enten. Rumiyin mboten Aceh mboten wonten. Napa kinten-kinten? Rumiyin namung disebut Ujung Sumatera. Ujung Sumatera. Ujung Sumatera leh dene sakmenika dikuasai wong asing terus dijenengno Aceh. Ngoten. Nggih. Nah, terus intine sinau Jawa mboten kok ateges golek kesektian mboten. Lah niku wau lho. Wong Jawa niku semboyane memayu rahayune Mbah Wono. Ayo to. Urip niku digunakno kanggo nyelametno jagat sak isine. Nggih. Nek kula nggih niku terus bab napa nggih bab bertuhan nggih. Nggih. Manusa niku nek sampun ngertos tentang bertuhan kula kinten nek panjenengan saestu dilampahi teng donya niki tentrem, Mas. Ngaten nggih. Nggih, dadi bertuhan niku mboten namung Ten pangucap, mboten teng ucapan mawon, tapi sing penting niku lelampahan apa? perilaku. Nggih. Perilaku diwujudno perilaku. Nggih, perilaku. Dados nggih. Nek dijiwit krasa lara aja njiwit. Nah niku. Dadi nek pun mboten enten wong butuh sekti, butuh napa wong. Nggih. Sak sekti-sektine manungsa niku tetep gadah kelemahan. Ngaten. Nggih. Nggih, dados pitakonan sing bab niku wau kula jawab ngaten dadi mboten kok sinau Jawa niku kanggo sekti-sektinan, kanggo kondang-kondangan mboten. Sami-sami kok. Sami-sami nggih. Berarti masalah terkait berketuhanan niku, Mbah. Nggih. Sakniki kan fenomenanya kan banyak niki kuata sangat elit politik nggih, petinggi-petinggi negara. Napa kita niki kan sering melakukan Pejabat negara lah gampang. nggih, sering melakukan penindasan, ketidakadilan. Berarti bisa ditafsirkan niku tasik dereng berketuhanan nggih, Pak. Lah, Dereng paham napa niku dereng tengerane Mas, contone ngeten. Nek dateng kula sing sinten sing nderek sinau kula, nek sampun resmi dadi warga nderek sinau kula, nggih kula aturi. Nggih, Iki kewajibane lagune iki. ngaten nggih. Terus walere larangane iki. Nggih. Jelas nek ngene kula. Sakniki nek nyinggung bab para pejabat negara. Sak benere pejabat negara niku mestine kan nggih pelayan to. Leres. Mboten penguasa. Sejatine nggih ngoten. Nah, ngaten. Dadi sakdangune zaman Republik niki dadi negara jeneng Republik Indonesia, sakdangune niki dereng enten pimpinan. Nggih. Dereng enten pemimpin. Wis mulai presiden pertama ngantos sakniki dereng enten pemimpin. Sing enten niku penguasa. Leres. Mulane donya niku tambah suwe tambah kisruh, kabeh pengen nguasai. Termasuk sing paling enggal niki nggih. Nah nggih, lah sakniki kan teng pemerintahan niku kan diwenehi tempat kiambak-kiambak to. Nggih, leres. Wis
awakmu dadi menteri iki. Nah niku diakal, direkayasa. Dadine masyarakat niku sakniki niku mboten saged lajeng merdeka lahir batin. Leres. Lah nek mboten saged merdeka lahir batin terus dos pundi? Mosok ajeng diterusaken tata cara ngeten iki. Nggih. Mestine nang dilereni. Nang dilereni, dibaleni tatanan sing apik malih. Tata sing bener. Nah, makanya wong urip kudu ngerti bener. Nek ora ngerti bener, kleru-kleru, salah-salah dilakoni. Dadi ning ngoten niku. Akhirnya kan dados tulodo sing mboten sae. Wong cilik masyarakat iki ngerti kaya napa wong jaman sakniki jaman penguasa. Mboten gadah pangusa napa-napa. Nggih. Wah, jaman sakniki niki malah wong bener malah dianggap uler. Dicudhek. Sing bener dianggap uler. Sing kleru tambah lemu-lemu. Nggih, sing serakah ya mewah. Jaman sakniki, nggih. Napa malih sakniki kasebute jaman edan. Nggih. Tapi rasa-rasane niki jaman edan niki pun ajeng tutup niki, pun ajeng bubar. Ngoten nggih. Nggih, sakniki ketinggalane pun mlebet napa nggih. Mungkasi jaman edan. Nggih, mungkasi jaman edan. Mungkin nek pun mantun jaman edan niku kan mboten waras to. Nggih. Lah mungkin akhirnya nek pun ngancik jaman merdeka sing saestu wong edan nek pun mboten enten. Jadi kabeh wong waras. Ngerti kebenaran. Ngeten lho. Mungkasi jaman edan iki berlaku wonten ten Indonesia mawon apa Sak donya, Mas. Jaman niku mboten teng Indonesia mawon. Dadi Sak donya global. Lah manungsa niku kan sak donya. Leres. Seluruh seluas dunia ini kan kabeh negara enek manungsane. Nggih. Nah, niki kira-kira manungsa-manungsa sak jroning donya iki wis akeh saiki sing padha eling kebenaran. Nggih. Nah, wis akeh sing bali sing bener ki piye. Ngoten nggih. Nggih, mulane sakniki nggih pro kontrane niki malah ibarate larian iki wis sak kancane dhewe. Sing bener ki ngene, sing bener lah rebut bener. Kenapa kok rebut bener? Mergo ora ngerti dununge bener. Nggih. Terus kula tangglet niki Mbah mewakili rencang-rencang Nggih. Ciroso. Nggih. Sing diartosaken bener niku sejatine napa sih Mbah? Lah nek wong Jawa mulane ana sebutan sejati niku nggih dununge bener. Dununge bener. Lah mulane ana sejati. Mergo ngene Mas. Ana sebutan sejati berarti ana sing ora sejati. Nggih. Tiru-tiruan, wis abal-abal lah. Nggih. Nah, zaman sakniki sing bener disingkrehno, dianggep uler. Mergo napa nek mboten singkrehno, wong sakniki wong nyolong niku ambek sing jaga seragame padha. Leres. Saiki wong nyolong niku nggih nganggo seragam, Mas. Pencuri niku nganggo seragam. Nggih, leres. Dadine sing nganggo seragam ora kok wong budaya seni, ora kok wong bal-balan tok. Pencuri ya nganggo seragam. Pinter malah. Dadine pencuri ambek penjaga seragame padha. Nek ora wonge jeli tenan, iki sing penjaga sing endi, sing pencuri sing endi, ora nengeri. Nggih. Leres. Sing jaga nganggo dasi, sing nyolong ya nganggo dasi. Nggih. Ini kan kuwata kasus korupsi nopo bahkan kalau ini kan terakhir dana umat sing badhe didamel lunga kaji niku sampai dipendhet. Nah tanggapane Mbak Harjo terkait ini penyebab ngoten-ngoten niku sejatine napa sih Mbak? Penyebab dadi wong korupsi. Nah nggih. Kurang puas. Oh. Lah, manusia niku kan niki mang. Nek belajar dateng kula nek nderek niku wonten gangsal, wonten wewaler. Sedulur sejati ini. Nggih, sing ajaran sedulur sejati tenggen kula Dan kan sing nek mergi ngeten Mas nun sewu. nggih.
sing nganggo jeneng sedulur sejati niku kan boten kula mawon. Nggih leres. Mergi saking murid Romo Abu Ali ngantos sak menika niku kuwathah ewon. Nah, teng mriku tapi sing dateng padepokan Ngimbang Nggih. dateng kula sing nderek dateng kula nek sampun dadi warga nek pancen sampun leres nderek sinau kula jelasaken kewajibanmu iki